Kustiman bunga loha Pahalianu Asadu Ya Allah Pahalianu Ya Allah Ambilkan Nisam Kosmono para baru mengarep wong Yahudi podo nyenyamah Gusti Yesus pangucapi wong lio ditulungi saiki mbok bajani dewi. yang nyoto sang Kristus putrani pilihan Allah para prajurit uga podo melu nyenyamah lan karo nyedak nyausi cuka podo ngucap yang nyoto ratuning wan yahu di tulungana awakmu dhewe ing sadurunge dalem ana tulisan mawa aksara Yunani, Latin lan Ibrani iki ratune wong Yahudi salah siji legendar sing sinalik bareng karo Gusti yo melu-melu Ya nyoto Sang Kristus rupane awakmu dhewe lan aku wong ngopis. Nanging siji ne ngelingake, kowe iku apa ora wedi marang Allah. Mengko pangguhan podo abote lan aku kowe awit nopo pangguhan kadulanan sing samurwa. Balik wong iki ora salah opo apa Aku limatuh marang Gusti. Gusti, kawula aturi enget dhateng kawula menawi kawu menawi sampun rawuh ing raton dalem. Gusti paring wangsulan. Dina iki kowe nderek aku mlebu ana ing firdos. mengkono kawula satya dalem, suci. Ibu Bapak boos turun binnasing sang Kristus Kudu nganggo basaso Jawa Semarangan meneh orang nganggu basaso Jago Jogja opo Solo nanging nganggo Jago Semarangan yangbu ngoko. Nah, poros kinasih sang Kristus. Isi pausan Injil wis jelas ya. Wis mudeng kabeh to. Isine yaiku Gusti sinalip bebarengan karo loro begal. Ya, Gusti sinalip bebarengan. Jadi ono telung saling. Nah, saiki aku takon yang Enggino Iki Rioyo Gusti Yesus minangka Sri Noto Agung, terus kita koneh Tahta Gustine Nendi kursi kanggo ngratnya toke yang Gusti Iku Ratu Nendi papane Nendi. Kraton dalam, yang neng, neng, neng suaraku, yang jeruati, jadi ngeraton ini yang jeruati. Lainnya mau injil, kui malah salib, Gusti didurge. 2 orang nanggon kursi sing g 4 yen Gusti iku ratu penguskup uskup dua kursi. Asebut apa nih kursi ini? Kursi ini uskup. Halo, halo. Kursi ini uskup jenengnya apa? Orang perso. Ya. jenengnya jenenge katedral. Ateges ono kursi uskup sing asebut katedral. Jadi yen ana katedra kursi utawa tahta uskup gereja iku jenenge katedra nah yen gusti yen uskup by the way duwe katedra yen gusti didhuwurke utawa di uh, apa diketakke den wong ketemu wong do merok iki ratu Sri Noto kanggo awake dhewe kuwi apa yaiku salib. Dadi Gusti dadi Noto tahta Gusti kuwi ana ing salib. Dadi yen awake dhewe golek gambar, oh ku Gusti duwe makutha sing mewah, megah. Iku kanggo panglipur panjenengan Gusti dadi noto ing suaraku Nah iki Gusti noto ing dunya di tondone Yo salingku Justru makutane yo iku malah soko Tanduran sing Apa jenenge? Jenenge apa sih? Buh, aku ya orang ngerti, jangan kita anduran ya. Sebab orang-orang yang ini, orang-orang yang Indonesia, orang-orang yang daerah uh, Timur Tengah. Nah, harus dulu ringan di sang Kristus. Jadi apa itu ini? Mengerti yang Gusti minongko ratu, ono yang salib. Nah, saiki Kanggo kanggu ngelimbang apa itu yang ratu jadi ratu kui nulung awai dewi utawa nulung bangsane utawa rakyat utawa umat yang kena masalah utawa kena kaya Gusti Yesus iku Gusti Yesus kudu melayu apa nyelamat ke nyelametke nyelamat ke rakyate nglametke umate. Yen awake dhewe mangerteni ana ing pangsulan, uh, saka pigal sing spisangan. Yen panjenengan iku minangka Sang Kristus, luwarna awakmu lan aku uga rakyat Yahudi. yang nyokok ke ratu yang yang ini, turun ono alam diri. Dan gue seti, ngejengke yang diri pi ratu, tangguh nyelamat ke wak lio. Saing gue seti, ngediko, marah begal Dino iki kowe indere aku pelaburin pirdus. Jadi, Gusti orang nyelamet ke awa Dewi nanging ketengen sappo sing kenal awa sappo sing mangerti awa dewi jadi Gusti minangkak wujudki ratu ora kanggo golek kaungnya golek kemegahan. golek kanggo mung. miliki awa Dewi nang neng kangguh wong sing butuhke lan wong sing butuhke iku kudu kenal, kudu mangerteni sapa ta ana ing diri pribadi Gusti Yesus iku. Dadi wujudke iku. Nah, ana ing basa Jawa Gusti minangka raja nanging kasebut ratu. Kamangka ratu wi lanang apa wedok? nah, nek rojo, mana ratu, wedok. yen bangunan kanggo rojo jenengi kerajaan eh, apa keraton, kerajaan apa keraton, keraton, ateges sing ratoni, sing ratoni berarti sing jadi ratu, lanang apa wedok. Agung Kraton Ngayu Jokarto Sultane Agung apa Putri Agung Kraton Surakarta Kraton sing jadi apa ya, Idris mengerti ini oh yang ngono yang wujud dari ratu kakung kagungan iki ngratoni swargo minongko orang nganggu kekerasan nanging nganggu apa? kelembutan supaya wong mengerti melas AC supaya wong uga bisa ajri AC marang gusti nah kanti mangkono gusti rawo kanti coro kang bedo koyo Ratu-ratu liyane ana ing donya iki Kago perbowo sing ngedapi-dapi nganggo maspiccis ja Bruno nanging Gusti malah nganggo getih kani mang Awa dhewe oh gusti, yang oni Awa dhewe ana ing ati Gusti mene contoh. kanthi prasaja yen awake kudu uga kaya Gusti yaiku wani ngertih wani uga yaitu maksanake tulodo kaya sing dilakoni Gusti. Nah, para sedulur awake dhewe sing tansah duwe iman ya Gustiku iku jadi ratuni awake dhewe ya awake kudu buka batin muga Gusti uga ngeratoni ana ing batin awake dhewe manah awake dhewe saehingga awa bisa nyacat lan bisa tumandang kaya dene Gusti Yesus ana ing agung Nah, kanthi mangkono awake dhewe ya ngriyayake priyaya Gusti krist, sang Kristus minangka Sri Nata ora ana ing liturgi wae nanging ana ing urip bebrayan, ana ing Brayan Agung. Amin.